Daning ati tan bisa gedang putraning pasti kridaning manungsa tan bisa gedang kesane sang maha kawasa jumbuh ingkang ganteng siang soto bulan juta
dan Imam Yusuf Talang Wantaran Sino Kabupaten Selawat Kabupaten Ponorogo. Kemudian pada tahun ini aturanipun agama Solo aturanipun agama. Para rawuh, iya, video. Bapak Sohibu ingkang kula hormati, sumangga kawula nindakaken ndedonga mugi-mugi pinanganten sahidup tenggo bangsa. Lalu kemudian sumangga kawula nindakaken unjukan aktivitas saking wonten ngaturaken Gusti Allah ingkang menapa panjenenganipun sampun maringi kesempatan kebahagiaan swarasan saha kawulian. Katitik wonten ing rikalagan soten punika kula saha panjenengan saged makepan wonten ing desa mriki kanthi keadaan sehat walafiat lan wonten alangan kula. Salawat jelasan salam mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Gusti Kanjeng Jagat Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipajenengan syafaat utawi pitulunganipun ingkang wonten ing yaumul kiamat. Para rawuh ingkang kula hormati, kula kumawantun ababar acara Walimatul Aurus wonten ing kalenggaran sonten punika. Saderengipun acara kawitan keparengga kawasaken menggah rantaman adicara wonten ing sonten punika. Acara ingkang setunggal pambuka. Acara ingkang kalih waosan sabda namung pasitaji. Waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Acara ingkang ketiga umbel puno kami ingkang bagas kawasan perluring wonten ing sisih kileng tondo yekti yento rahinto badhe dumadi ing rati pramila sumangga acara Walimatul Aurus wonten ing siang punika enggal kawito awiti kanthi maos Quran wa khususan wala dunia walitul lini atit as-salihah al-Fatihah. Oke. Kita balik dari sini ya. Saling kuat. Nanti pas saling kuat, saling pandang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ongkos tunggal Bapak Lurah Saribudarmo. Ongkos kali Bapak Carik Saribudarmo. Ongkos Bapak Lurah foto. Kalau sekalian Mas Rifai sekalian, Pak Sodikin sekalian, Mas Arif sekalian, Mas Ipul sekalian, Bapak Kapitro sekalian. Semoga bila dimantos Sekar Mantri wonten ngajengipun pinanganten sampeyan. Mantri